Sakaget cepan berat pribadi Sun dadak sonta kokon budal saking sejeroning keraton waplonco yen budal iku tentune medune bareng-bareng sejen karo ning untu arane budal hidup budal majikan pengen sampurna mil rong bungkus beri teh bodol teh botol paman iya teh botol teli es karo es kepala es kelapa ya dalat maning ngenteni bapak kasiman gini Mama tuan rumah sing ditembangi, bapak kasih
Wah.